Janjane iki mau salahe sapa kok sliramu tega megatake tresno ora ngira atiku uga ora nyono saikine kowe milih priya liya. Mas Hardi megat tresno ning aja sampe rasane lara kira-kira lek dipegat tresno. Rasa Kancanono aku rapal. siapa ya 8 Sadaka ST terima kasih Yen kelingan marang sliramu cahayu kaya rinujit rujit jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ra ngira yen sliramu cidra ninggal krama milih karo priya liya. Sakno Mas Kusut ya Allah madu rasa lagine kaya madu Air Pro janjane iki mau salahe sapa kok sliramu tega megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira saikine kowe milih priya liya. Yo sayu mong weling kumring sliramu awas aja tega welasa putra putrimu wong ora guna apa turku jiwa tak pasrahke marang kang kuwasa. Air Pro madu rasa Mas Ugi ini ada saking rayon nih. boten kesupen tanggal 19 Juli Bapak Lulut Yen kelingan marang sliramu cahayu kaya rinujit rujit jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa wis semon nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila apa dek gal ramo milih karo priya liya
pasrahke tresno ora nyono atiku uga ora ngira saiki ne kowe milih priya liya wong melengku mring sliramu aja tega welaso putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa iki tak pasrahke sing kuwasa lanjut pesulap merah Sojo Beduren Desomono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila elet wong ayu sliramu prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila aku wong ora guna apa turku jiwa saiki ne kowe milih priya liya jajane sliramu nate prasetyo laso marang putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa